Liwat-liwat tok iki lho. Konamu mau piro? Nggo pajak ora? 3 juta? 300 tenan, aku ora ngapusi iki lho, tak delokke 1, 2, telu lho, 300 pajake 200. Lah ya wis kompak kok. Sawe aja pinah kowe 500 lho kowe. Kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendring kowe iki malahan ora. Kono malah berarti aku ya kudu 5. Nyo 400 lho. Engko timbilen lho. Hah? Timbilen. Bareng Mbak Lisa ngagem jilbab wah. Jan kaya rembulan ingkang menghiasi langit biru ya, Mak. Aja ngaten to, Mak Cangi. Yuli mbok aku grogi, jujur banget aku grogi. Mau joget grogi, hadir di antara para hadirin, para pamirsa kalian ingkang mangku hajat niku kula grogi, wangun napa ora gitu tuh rasanya tuh gimana gitu. Menurut pendapat jenengan gimana? Ngeten lho, nun sewu. Jenengan ngerti langit biru nih kok. Iya. Gitu. Ketika dihiasi dengan bintang-bintang itu indah. Namun ketika jenengan ini ngangge kudung, ya toh. Ya. Hiasan bintang-bintang dan langit biru itu sama dengan ditambah rembulan yang purnama penuh seperti cintaku yang penuh kepadamu. Aku harus minum ini. Aku aduh, ngapunten iki mboten gawe isu to Pak Cahyo. Panjenengan tadi lho udah dibilang Bu Kesi, satu-satunya niku nggih Bu Kesi niku lho ampun ngaten. Bu Kesi biasane lek iki jam piro to? Meh tengah 12 biasane ngantuk pisan yahene gitu. Bu ngapunten lho Bu, ini nanti ndak menghadirkan isu dikira aku mau gitu loh. Padahal ya lumayan ingin, tapi kan aku tahu. Kan aku tahu posisi. Maksudnya kula niku namung ngefans kalian Bapak Yoyok menika namung mengidola karena salah satu dalang yang pertama kali saya tonton dan itu pun berpasangan sama ibu. Nanti dikira saya merenggut. Itu kan aku gak enak, Bu. Bu Kesi. Dalam nyapo. anu maem mawon gen lemu gen sehat nggih. Sik to. Aku ki kok is apal to. Angger cah loro ketemu, mesti suasanane ngene iki. Pripun nggih Bu, niku ngaten niku Suasanane iki secara otomatis chemistry gitu ketemu karena mungkin mengidola saya cuma nonton secara digital, lajeng jarang ketemu kalau pas ketemu tuh nyambung dewe gitu. Iya. Pancen aku rama itu Elisa. Waiting tresen because margi kulinten itu. Iku bahasa apa? Bahasa ngendi? Bahasa Jerman apa? Waiting tresen. Ya iya. Jalanten saking kelenten apa? Waiting tresen because margi kulinten. Waiting tresno mergo saka kulino. Yen awakmu mung tak keling to, dalang yen kulino gandeng utawa nyedak sinden. Kulino suwe-suwe atine gogloh, semono uga ya sinden. Mula mau tak weling sore, ujiane 3 perkara sing abot babakan wanita. Coba lek ngerti wong wedok ayu kaya Elisa lek kuat ya. Kuat no aku, kuat. Kuat tenan. Kuat. Maksudnya kuat nggo nyangka loro-lorone apa kuat tetep tresno siji? Ayo diperjelas. Kowe iki yo Aku dikruyo aku. Ren diwangi Ren. Ayo Ren. Ini kan orang banyak, itu tak perjelas nanti aku tertuduh kan aku nggak enak gitu loh. Ngene lho Mbak, nuwun sewu, ngendikane Mbah Hasim, ya toh. Oke. Riyen Gusti Allah ki lak menciptakan 2 manusia, Adam kali Hawa, lanang kali wedok gitu. Lah ndelalah anggene omah-omah ki putrane iki mesti dampit, lanang wedok jumlahe padha. Nek gandeng biyen ki akeh perang ya toh. Mbuh kuwi rebutan kekuasaan utawa siar agama. Akhire akeh wong sing maju perang, wong lanang-lanang kuwi do mati. Lah sampai sekarang survei membuktikan jumlah laki-laki dan perempuan kuwi akeh perempuan. Ya, yen nganti wong lanang siji rabi karo wedok siji, iki engko wedoke turah. Ngendikane Mbah Hasim ngono kuwi, ngono. Pripun Pak Dasar? Panjenengan ora cocok. Sik, aku arep intermezzo. Iki yen aku ora nyuwun preso. Nyuwun sewu nggih. Niki lek kula mboten nyuwun preso kiai sing asli sing tenanan, tak tekakne rene Mbah Hasim. Nyuwun sewu Mbah. Jenengan kedah minggah panggung mriki Mbah. Niki diperjelas Mbah Hasim. Jenengan sebagai kiai. Bagaimana niki? Nah, jenengan sebagai kiai Mbah,
Jenengan itu sebagai ustadz kiai yang biasanya dakwah di mana-mana bahwa suami istri itu harus rukun. Sampai enten itu. Betul, saya juga ada pertanyaan Mbah Hasim. Tolong Mbah Hasim ini diperjelas supaya kita juga tenang ya Bu. Tak omongin. Kosek. Terus kaya ngono iki lho. Mbah, lho iki diajeni karo santri-santrine lho. Ade kudu ngaturi Mbah Hasim. Mbah Hasim. Aku pokoknya orang marem nek Mbah Hasim tidak mriki Mbah. Harus memberikan jenenge howong ya Bu, dadi yo ngene iki ngomong terus nek ora diselesaikan sama Mbah Hasim yo kita cerewet terus ya Bu. Iya. Kita akan tak omongi Mbah Hasim iki ngandani aku. Mas saya jenengane pun kondang, pun sugih sukses. Bojo niku yen sitok kurang. Pokoke aku ora trimo lek Mbah Hasim ron tindak mriki arep tak klarifikasi. Mbah, ayo Mbah tindak kula parani lho Mbah lek mboten kersa. Luar biasa kersa lho. Ayo Mbah, nuwun Mbah Hasim. Dewa Teratawanta ya mungune endra Wanta mungune endra wonten ingkang tanpa pindan was kasunyatan bareng disanding sinden loro sing do geger perkara bojo. Aku arep nerangne ya rada bingung. Wong kasunyatan godha sing paling abot niku wanita, tur wanita niku kalah karo Glembok Solo. Kalih Glembok Solo. Nggih. Wis to didaya wanita cerewet to kaya ngopo lek diglembok manut Mas Cahya. Nggih. Dadi mulane lek niki wau do eker-ekeran perkara bojo loro niku kan dadi lelagon to Mas Cahya. Lagon. Heeh, lek bojo loro kan ra patek meneh wong siji gedine kaya ngono mos arep imbuh sing model kaya ngene iki. Ngono maksudku. Sing jenengan wingi aku ora ngewangi jenengan, tapi aku ora ngewangi Bu Kesi ora. Was kasunyatan mari aku wis kadung pengen iki repot. Nggih. Lah wingi jenengan kok WA kula enggak apa-apa Mas Cahya rabi melih ngoten ngono. Lah kula bar terus ditututi WA Kang Garwa. Piye? Pripun? Anu Mbah Hasim ditenono awakmu lek ngrestui. Ngono. Aku ya rada ora patek wani. Mbah Hasim, nyuwun sewu, Mbah. Jenengan menika kula aturi tindak wonten panggung mriki niku supados saged ngedem-ngedem ati kula niki lho, Mbah. Oh, lara-lara. Dados kok jenengan niku malah ngompor-ngompori bahwa punya yang lain niku boleh. Kula niki butuh jenengan ingkang hitungane niku apal ayat-ayat dalam kitab suci, hukum-hukum dalam kitab suci niku pripun menawi wong lanang niku poligami. Niku disahkan apa mboten? Ben ati kula ayam tekan ngomah mungkin kula mboten tukaran, Mbah. Saderenge nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindan. Mergo wong lanang kuwi kridone duweni gragas. Tapi kasunyatan lek akeh ra iso nangani, fawahidah cukup siji ae. Lagi iki. Cukup setunggal. Lagi iki nek dalang digragas-gragasne iki. Rungokno. Aku yo lagi iki jenenge Kiai Tiunggahne. Wong iki jasku iki tak cepot nang kono Mas Cahya mergo adoh mlakune. Nggih. Sampun terang niki berarti satu untuk selamanya nggih. Wah ngeten Mbak Disa nggih. Mulane jenengan lek wis ketok dingin ora usah tek memet-memet rono lah. Nggone Pak Dasar kae luwih apik. Mriko mawon nggih. Iya, daripada rene kok nembung ra patek kepenake. Oh nggih. Nggih. Nggih Mbak Sempah kula pun marem padhang nggih. Terus kula niki nggih ati kula jan pikiran kula padhang cerah. Sampun mundi dawuh panjenengan. Aku yo sik lagi iki. Ya iso tiba. Jenengan kok iso manut mawon to. Mosok Kiai bengoki lho. Lah mosok Kiai kondang. Lah jenengan Kiai kondang mosok kalah karo sinden lah. Sik Mas Soyo, tak kirimi aku sik nang Merdion sik ngaji. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Tepok kene bae digarap karo bojomu Mas Soyo. Iki lek aku ora tegel, iki kok aku mulih ya ruwet tenan Mas. Nyuwun ngapunten, nyuwun duka Mbah Hasim, nyuwun pangapunten. Napa-napa injih. Sakniki panjenengan ngersake tembang napa Mbah? Menika menten Mbak Elisa. Nggih. Lah aku ki seneng aku wong aku ya ora patek iso lelagon aku. Napa anu kompak kalian Pak Dasar? Ojo to Pak, kowe malah ngububi neh. Aku kok diamuk neh lho kuwi. Ya ampun, wong tuwek-tuwek kene be dadi mak comblang ya. Penonton-penonton iki mbahas sing rambutnya putih iki lho malah ngompori bojo loro. Alah.
Anu Mas Saya, hobiku niku selendang biru Mas Saya. Selendang biru. Iya. Sing klasik to? Inggih no. Oh, nggih. Tapi sing nyanyi aja sing kene. Aku mergo pleke karo kene. Oke. Oh, karo kene wae. Jenengan kalih anu Bu Kesi pleke. Duet. Iya maksudnya kok duet ora lho. Kowe aja ngejak duet aku. Duet Aku ki penyanyi dangdut. Karo ngendang wis gendut dhisik. Mbah Yai lucu tenan, Mbah Yai kuwi lucu tenan. Wah sungkem kula Mbah kula. Lah mulane kiai niku dipun tresnani kalian para jamaah masyarakat mergo le tutur niku adem. Nah, dengan hiburan maka bisa mencerahkan kepada warga masyarakat termasuk jamaahnya Mbah Hasim. Lho kuwi luar biasa. Saderenge nyuwun pamunten ingkang tanpa pepindhan niki sampun kula nggih. Nggih, Mbah. Nggih. Mergo kanten nututi wekdal mengke kula ajrih lek lelakon menika mboten tutup ngeten. Nggih. Pramila kula tak lumengser saking kene mriki badhe terusne anggen kula ngombe kopi. Nggih, kula nggih badhe ngombe susu, nggih. Iki lho dicawisi susu jahe iki lho ora. Nggih. Anake Pak Mbah nuwun nggih pangestunipun Mbah Hasim. Nggih. Matur nuwun Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sawerane pundi? Mboten. Oh nggih. Sik Bu Kesi neng kono karo Mbak Elisa. Dudoke kekompakan malah di dawuhi diberi amanah karo Mbah Hasim. Selendang biru nih sing klasik. Ayo. Ya Pak kita rukun ya El ya. Selendang songo, ayo. Kita tukarane sajane dadi bojo loro ya. Ampun Bu. Kowe mancing-mancing guys iki senengane. Ning aku bareng tak rasa-rasake yo. Dadi bojone dalang iki wabot ning omahe. Abote napa Bu? Ya lek kesel kon mijeti. Urung lek ngladeni sego. Urung daharan niku lek El. Durung nek arep mangkat wayangan. Dalang nyiap-nyiapne properti. Peh aku jane yo kesel. Jane lek aku duwe wakil duwe sedulur wedok kaya awakmu aku yo seneng kok El. Garek dhek kuat ngayahi apa ora? Ora. Aku karo kowe kok pisuwi terus kok. Imam guyu, lek ngantuk awas kon niku. Yo ben to. Yo Mas Dwi yo, selendang biru. Ayo. Selendang adalah keindahan untuk wanita. Biru tegese bisa rukun antara Sukesi dan juga Elisa. Yeah. Rukun lagi iki enek maru rukun ya iki lho. Harus netizen nang YouTube ben tenang atine bahwa Bu Kesi itu ora segala ora cemburu tenan, ora nyunggi kompor tenan. Kuwi mung etok-etok gimmick ngono lho. Nek dene tenan ya ora apa-apa. Manas-manasi mboten. Iki cuman bentuk kekompakan kita bertiga kok. Iya, adik sayangku. Ya. Iya, maduku. Monggo, selendang biru Mas Dwi. Atur Mbak Hasim, monggo sugeng laras punjuk kopi Mbak. Napin aturan mriki Mbak, napin titot. Sugeng dalu. Sugeng dalu, nggih. Ngapa kok lemes nek karo aku kok lemes? Lah kuwi nyawang awakmu wis wedi dhisik kok. Kenapa? Lah kamu itu kalau lihat pria itu menteleng mripatnya itu loh. Ya jen mripate ngene iki mosok kon merem. Iya, nggih. Menika suwe mboten pethuk pripun kabaripun? Alhamdulillah sae sehat pangestu jenengan. Alhamdulillah. Jenengan lah nggih sehat mawon. Nggih alhamdulillah sehat. Garwane tasik Mas Tulus nika. Nggih tasih mosok ya arep piye? Ya tasik ngono tak ngegas iki nyapa lho. Jenengan nggih tasih Bu Kesi. Oh abadi. Ayo. Kowe guyumu ra penak kowe guyumu. Saya ora percaya kowe. Kok ketoke kok arep mbribik kancaku bareng. Sampeyan ora ngerti. Napa? Gimik drama di dalam pertunjukan ning ngoten niku. Kuwi teng tresno jalanan mau piye bahasane Bu Kesi wae teng tresen apa because margi kulinten mau. Jenengan ki kulino gimik nek engko suwe-suwe seneng tenan piye ro? Hah? Apa? Ora krungu apa piye nek omongan kurang cedak ngene? Jenengan kulino Bareng cedak gawedhi, Pak. rasa dicedake ya jan gedhi. Ayo. Jenengan kulino ngono kuwi karo Elisa. Mengko nek suwe-suwe seneng piye? Ya ora bakal wong ya aku duwe iman lho, Mbak. Wong ki ora mesti iso diwolak-walikke atine lho. Kadang muni sengit ana paribasan sengit kuwi ndulit ki ya ana lho. Ya ora, sengit kok ndulit ora. Yo ngeyel. Ora iso saiki karo telek iki lak sengit to. Ora mungkin wah sengit karo telek tak dulite, ora mungkin ngono kuwi. Kuwi peribahasa dienggo wong nek kanggo wong karo wong ora karo telek. Lah ya paribasane ngono kuwi. Sengit ndulit apa ora. Gur lek pancen sengit lek pancen seneng ora usah dulit-dulit langsung ngono ae aku kuwi malahan ora.
Langsung. Wani apa? Wani apa piye? Ora. Kene kok le. Nggih menika nderek sowan wonten dalemipun Pak Arba nggih kalian Bu Siti ngitanaken Kang Putra. Nggih Mas sapa namine? Ayo sapa? Mas Al. Bagus? Albib. Labib. Dengan maca ya. Sapa jenenge? Labib Nur Irham. Nggih, Mas Labib menika mau mengucapkan selamat menempuh bentuk baru buat Mas. Piye to iki kata-katamu nek ngono kuwi? Lah piye? Lek wong manten piye ucapane? Selamat menempuh hidup baru. Oh iya, lek ulang tahun. Selamat ulang tahun. Sing baru kuwi bentuk sing piye? Hah? Kowe iso ngucap kudu tanggung Mau jawab. kan jenengan ana meni kulup-kulup mau lho. Heeh. Lah kulupe ilang. Dadi bentuke baru. Carane wong ki maune nganggo ora nggo helm, saiki dadi nggo helm ngono lho. Iki sunat apa numpak sepeda motor ora. Iki omong teko ndi-ndi ora. Dongane piye? Dongane mugi kagem Mas sing dipun sunataken menika saged dadi putra ingkang saleh. Ngabekti kalian tiang sepuhipun mugi pinter le sekolah. Ngabekti karo sapa? Tiang sepuhipun. Kowe muni ngono ki ra izin. Lah ngapa? Lah kowe karo mbokmu karo maratuamu gualak. Mbokmu lho seprene minggat ora mergo getaki terus. Ya ora, nek wong wedok kuwi ya tak kandhani Pak Dalang. Nek wong wedok kuwi galak kuwi tandane tresna. Nek wong wedok kuwi wis meneng wae berarti kuwi nesu. Nggih ta, Bu? Sing muni betul mau sapa iso? Kandhane nek wong wedok iki wis muni meneng wae sak karepmu. Kono ngono ki wis berarti wis saking jontonge saking nesune nek wong wedok kok bola-bali ngomong ngene berarti kuwi isih sayang. Iki tok iki anu Pak Arba lek golek bintang tamu kleru. Kabeh ngelok-ngelokne aku to ki mau. Iki jane karepe kowe iki rene iki kon ndukung aku ora melu ngelok-ngelokne aku ngono. Betina dikoroki menika aja karo Elisa ya panggah ketwingi karo Elisa anggar anu gawe. Sik aku ra entuk karo Elisa. Ya entuk. Jangan-jangan kamu. Kenapa? Kamu ketahuan. Ya enggak lah. Kamu juga suka sama aku. Enggak level. Enggak level. Enggak level piye? Karena aku udah gemuk, kamu juga gemuk. Masa kita mau gemuk-gemukan? Ayo mosok gulat ya. Mosok arep sumo ayo. Janganlah. Iki lho Mbak Tatin mau saka Pak Dasar Daminto, yaine lenggah ya. Sugeng dalu Pak Dasar. Panjenengane wau sampun WA kalian kula. Wong dandan ayu-ayu ngono mbok selfie kok gek kirim ke aku. Lho Pak Kepala Sekolah ngendika ngono. Bahasan kula kirimi alah ayune ngono ki. Pak Kepala Sekolah. Menika Pak Dasar menika wonten nek ra percaya tak duduhi WA. Ayo, Soale WA-ne Pak Dasar menika pun mlebu WA-ne kula. Dadi WA-ne pesene ta pesene. WA-ne Pak Dasar sampun mlebu WA-ne ku. WA-mu mlebu WA-ku. Gitu lho. Oh, chat-e Pak Dasar. Iya. Ngechat sampean. Iya. Dilabur men resik ngono ya. Kok dilabur ta? Lah jare di-chat. Chat. Maksudnya iki nek apa to bahasa liyane, Cah? Maksudnya iki kirim-kiriman pesan ora di-chat kok raine di-chat ngono piye maksudnya? Oh iya. Ya enggak lah. Menika sampun kula kirimi nggih, Mak. Nggih, mau mungalih anu nyawer kula 2 juta nggih. Nggih, Pak. 2 juta denggelmu mlocate. Ojo kok tambahan-tambahi dhewe. Lah piro? 500 ora. Pak, 2 juta napa 500, Pak? Oh, 2 juta kok. Kene. Pak, lek ngoten mang tambahi 1.500. Lah kula tombokno Pak ngoten niku jenengan tambah-tambahi. Sumpah 500. Lah ndi? Wis langsung kok jaluk to ngene. Loh, amanah harus di apa jenenge dikekne tenan. Lah, kowe urung nembang mosok njaluk dhuwit. Loh, Elisa mau urung apa-apa ya wis nyosang, ngono. Loh, Elisa kan spesial, iya. Kamu kan enggak. Ora entuk Mary karo Elisa. Yo, ngono kuwi. Oh, sing maringi we Pak Dasar we langsung nyah ngono kok dititip. Makane bijang malih mboten sah titipke dalange Pak nggih. Langsung tenggen kula mawon nika iki ya. Wis rasa cerewet ta. Nyoh ora. Ya mbok. Kira mau 2 juta. 2 juta denggelmu 500 lho. 500 ya. Ngaji, ro, lu 4 nyo. Kok 4? Piro? 5. Loh,
sing jenenge ngene iki ngangge pajak rumah samu lho. Sik. Lah rumah sane dalange mak nggih apa? Nggih liwat-liwat tok lho. Gonamu mau pira? Nggo pajak ora? 3 apa? 3 juta? 300 tenan, aku ora ngapusi iki lho, tak delokke 1, 2, 3 lho, 300 pajeke 200. Lah ya wis kompak kok. Sawe aja pinah kowe 500 lho kowe. Kowe iki padha karo Tatin kok kaya mendring iki malahan ora. Kono malah berarti aku ya kudu 5. Nyo 400 lho. Engko timbilen lho. Hah? Timbilen. Bang timbilen. Laris. Yip ora. Matur sembah nuwun nggih Pak Dasar Ji, mugi berkah barokah kagem panjenengan ora lokak ning malah kebak. Kowe ya kudu ndongakne aku. Lah kok jajal apa ora tak nehne kowe saka Pak Dasar. Ora mungkin duwite sapa? Pak Dasar. Lah kene ngapa? Nek liwat aku ki mau. Aku liwat kowe rasa dongake. Cetete mari. Sing nyetet aku ya. Mongko nek wedon ki biasane nangon konoan ki. Arep tok cetet. Enggak. Wani. Enggak wani. Aku lek karo udune ra gila, wedi karo Bukesi ya. Walah. Bukesi jenengan ki kok ya purun. Sesek omonganmu ra penak kok ya purun. Aku iki lumayan ganteng kaya purun. Lumayan. Iya. Masa ya lumayan. Wah iya ngono kok iso kok ya purun. Aku wis serasi karo Bukesi. Serasi piye wong bendina disakiti hatine kok. Bendina dilarani. Ini hanya fragmen. Takonono Bukesi. Bukesi Bukesi. Halo, sayang istriku tercinta. Nyapo. Asline lek sampean ora nesu to karo aku ya. Ya mbuh. Aduh, mati aku wis. Rambi golo. Kan ngene, aku ning ngarepe wong akeh ya kudu iso nutupi bagaimana perasaan. Lek muka orang, mimi orangnya dilihat kok ngarepan ki ora nesu ketokne ra ora iso dibedakake. Ning hati orang itu enggak tahu loh tersakiti atau tidak. Ya tak empet tak ndem dhewe timbang rumah tanggaku berantakan. Wong wedoke kudu wani ngalah. Iya ora Pak Heru. Wis tekan dindi lho. Rungokna. Wis ora omongan aneh-aneh, dan nembang Ayo. Mau ngersake anu mau lho. Podang kuning. Oh, iya. Kagem bawa mboten, Mak. Oh, langsung mantuk 500 ora bawa ora, pelit men ora. Pelit ya. Bawa iya ya. Iya bawa. Mas, saya diundang Mas. Ah iya. Najan wujud temong peksi. Lah omongan galak bareng nembang ya halus. Asine ya halus bocah. Aku ki galak karo ora iki tergantung mungsuhe. Lah aku ya halus kok ya. Masa sih? Loh, ora percaya penonton nek dalange alus. Percaya nggih Pak nggih. Kok ora mantep iki piye to? Kancaku sapa? Kari Mbah Hasim tok no kancaku iki malian. Wis remuk bengi iki aku ora wis. Manuk. Wis aku kudu remuk lho. Wis berat iki. Mas Ujar iki kok iso banjaran Asmarandana ya. Mau Asmarandana Semarangan, Sri Huning. Saiki apa ki Pedang Kuning. Ha yo ngruwat ya aja turu ya ana tulise. Akeh men to ayo. Asmarandana. Asmara ki gandrung, dana ki weweh. Kaya dene Pak Arbak anggene weweh katresnan wujude pagelaran kang nghibur warga masyarakat untuk menyenangkan para penonton yang tercinta. Lho ngono kuwi. Luar biasa. Jangan tepuk tangan, ayo. Kenapa? Orang dukung aku Dek. Arep nyalon kok iki ora. Ya Tin. Iya. Ayo nembang kok yo. Iya.
si podang jenah Tatin. Kula sawangen ke. Pak dasar iki sampean disuting ngangge HP ke lho. Ajeng ki napa lho Pak ngoten niku. Nggih sangu turu. Jujurne karo siswane, inilah sinden favoritku. Alah. Iya. Rada rono men rada ketok karo. Oh nggih, tadi mriki Pak, mengke ketok gedhem Pak. Nanu. Iba bunga tiku nyanding bisa Ya, dibacutke dangdut ning rada slow Mas Noval. Ayo. Dicocokne karo karaktere Mbak Tatin iki piyayene lemu, ning le joget mung sithik, bokonge diguak ngalor ngidul sithik ngono wis krasa. Kok diguak to? Digolke kok diguak. Paribasane diguak ngono lho. Guak rono, guak rene. Engko diguak rono ki lak ngidul. Sapa ngerti kok guak ngidul ditemu karo Pak Dasar ya to. Iki nek Tatin. Kok samene ngono ya. Ayo. Monggo dipunaturaken podang kuning. Yo saking Kendang Mas. Yo. Terima kasih Mbak Tatin. Nekaten pamundhut melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saking Mbah No Kulit Magetan. Wah, teko kene Mbah ora iki. Nyuwun gending pepeling nggih sampun kula aturaken. Alamate anak soleh ugi sampun. 3 Lintang Asmara nggih. Katur dumateng Mas Cahya Kuntadi lan keluarga besar Pondok Pesantren Anur matur sembah nuwun nggih. Ya ngono ya Mak. Aja kabeh dientekke nggon limbukan nduk, engko bacutne nggon gara-gara sinden-sinden Madangkara bintang-bintangnya belum tampil. Ya. Adate yen kabeh disuntak ning limbukan iku bal limbukan ya telas. Belum tahu dia kiprahnya seorang Birgita. Belum tahu dia tentang diskonya seorang Winong Ceria. Kapodyan Pratasena Kampuk Poleng Pang Pintulu hati Sarira ngula Dek wak simbar jojo yen ngendika kumaleger kaya guntur
adang panenggapan dawa mawa sindung yen lu maris ngregem nganti kaya lintang Bima Dawa wong agung Jodipati Raden Bratasena ya Werkudara nerkang tinuju nenggih alas Reksamuka pantrawang minggah wonten ing Gunung Candramuka rumaos bingung bilunglungan jroning galih karana datanate sumurup kaya apa ta wujude kayugung susu ing angin mangkono sakjroning jibeg bebeking galih pantok pepuntoning tekad sigra manjing wonten ing wana Reksamuka ngrebaken kekayen ndung keli sela-sela ngupaya tulunge Kanjeng Upadi
ana dongeng